pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran yang akan dibacakan oleh beliau Guru Molina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, yeah, I love.
Matang para rawuh kagung saha putri ingkang tansah kalihaken. Monggo kita sareng-sareng mahabbah dumateng arsa dalem junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi masyarakat. Monggo kawula dhewe. Allahumma shalli wa sallim ala Yeah.
Isra Mi'rajipun Kanjeng Nabi. Nabi kekasih Allah yang Maha Suci. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmina salatan badani dawami mulki lagi tanggal kaping pitulikur dan luis nen Kanjeng Nabi tinimbalan ing ayunan ngadep wonten ing rasanipun pangeran perlu nampi salat ingkang kasal wekdal. Monggo Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan da'imada bidawami mulgilahi. Monggo kaum muslimat monggo kita ingkang remen mau sholawat supadosa kita pikantuk syafaat saking arsa dalem jeng Nabi Muhammad. Monggo Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan ta'imatan bidawami mulki lahi. Saking kawula cekap semanten akhirul qauli wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran. Semoga dapat memberi manfaat untuk kita semua. Acara yang ketiga, sambutan-sambutan. Sambutan yang pertama dari panitia peringatan Isra Mi'raj Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang akan disampaikan oleh beliau Bapak Mulyanto. Kepada beliau kami persilahkan. Thank you.
warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah ajmain. Wa bidu billahi robba wa bil islam dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulla rabbi zidni ilma warzuqni wahma amma ba'du. Bapak Kepala Desa Pagaralang, Bapak Sumati yang kami hormati, Bapak Kiai Ahmad Siswanto dari mana ya? Dari Somakaton apa ya? Dari Somakaton katanya. Jadi yang metu kang masjid Somah ketong kabeh. Jadi dari Somakaton. Dalamnya nang karang semanding sanding masjid. Bapak tamu undangan yang kami hormati, hadirin ibu bapak saudara-saudaraku semuanya yang kami hormati pula, rekan-rekan panitia yang kami banggakan, poro nyogo dan waranggono yang kami hormati pula, pertama-tama marilah kita memanjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan rahmat dan ridho-Nya kepada kita semuanya, sehingga pada malam hari ini Sabtu 18 Februari tahun 2023 bertepatan tanggal 27 Rajab ya, yang kebetulan Isra Mi'raj, kita semuanya dapat di Masjid Al-Qomar ini dalam rangka pengajian umum ngaji bareng dalam rangka peringatan Isra Mi'raj Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Salawat dan salam selalu kita limpahkan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang selalu kita harapkan syafaatnya di Yaumil Qiyamah. Amin. Ngaji bareng ya. Ngaji bareng bersama Ustadz kita Kiai ne dewek mungkin ya. Kiai ne dewek. Nun sewu sing rawuh mriki sedaya mbok wong Banyumas nggih. Wong Pagaralang sisilang nggih. Nek Pagaralang niku bahasane napa? Ngapak nggih, nggih. Lah niku, ngapak nggih. Bahasane ngapak. Nggih. Kalau orang Banyumas di luar daerah di kota misalnya di Bandung, Jakarta, Bogor sampai yang ada di Amsterdam, Washington, Australia, kalau merasa dari Banyumas itu mengakui bahwa ada Republik Ngapak, nggih, mengakui ini, nggih, mengakui bahwa Republik Ngapak, nggih. Dan ini yang Republik Ngapak wonten lagune niki sing nembang kawula muda niku semangat banget. Angger niki wong bangsane nini-nini karo kaki-kaki ya orang nembang, tapi ya cukup diberitahu nggih. Republik Ngapak, mari kita kompak. Purun apa bener kompak? Kompak nggih. Kompak arep ngaji maksudnya. Republik Ngapak, mari kita ngapak. Nggih. Bersatu kita kompak. Nggih, bicara kita ngapak, anger orang ngapak ora kepenak. Nun sewu Pak Lurah, nggih. Niki khusus untuk Banyumas, nggih. Untuk bicaranya orang Banyumas, nggih. Nek Pak Lurah niku asli dari Sleman, Yogyakarta, nggih. Ngendikane
Bandek nggih, ngene mboten. Ngendikane Pak Lurah Bandek luwes nggih, tetes iki wong kene anyes. Ngene mboten. Niang wong Pagerarang ngendikane Bandek kinerjane patut mboten. Patut kaku nggih, mboten luwes nggih. Apa meneng dirungok kene sing luwes teget melain nggih. Ngene apa nggih? Ulane monggo. Wong Banyumas bahasane ngapak nggih. Lah, padahal niki kiai ini produk Jawa Timur. Saking Trenggalek nggih. Nangger kiai ini mengko ngendikane oli-oli kang Jawa Timur, Bandek, kira-kira jenengan bingung apa mboten? Mboten. Tapi yo gegut lah wong produk Jawa Timur, tapi wong lahiran Pagerarang mesti ini yang ngapak mbok. Ngene mboten? Ngapak nggih. Nggih, mulane mangke anger ngaji nggih. Kiai ini ngendika panjenengan mirengaken wong jeneng ngaji bareng iki nggih. Ning kompak pada mirengaken nggih. Nggih. Aja reang ngomong dewek tok nggih. Anger ngomong dewek tok kiai ini ngendika orang nyambung berarti panitia oleh usaha sia-sia. Ngene mboten? Nah, alhamdulillah diparingi terang banget kados niki. Kula nek kathah sing rawuh, matur nuwun nggih. Alhamdulillah ini pada rawuh mriki. Kaya wingi sore mung udan bae, enggane esuk sore kaya iki sing kepimen niki. Nggih. Niku nggih. Niku nggih. Dadi Republik Ngapak mari kita kompak, nggih, mati ya kompak, nggih. Apa maning mengko dibarengi karo seni wayang, nggih. Lah niku tumiwun Pandhawa nggih. Paguyuban nada dakwah dan wayang niku nggih. Niku nggih. Ya, terus monggo kita ngaji bareng bersama ustaz kita Kyai Ahmad Iswanto nggih. Tapi dari panitia mengharapkan monggo kita sing kompak nggih. Bersatu kita kompak. Mangke mirengaken bicarane kiyene ngapak nggih. Dirungokna kepenak nggih. Ngene mboten? Bahasane tetes nggih. Alus nggih. Neng nang kuping ora pedes nggih. Niku mangke nggih. Anten nggih. Nah. Saking kawula selaku panitia nggih. Sebagai prolog ngaten. Tapi dari panitia ada beberapa hal yang perlu saya sampaikan. Yang pertama kami sampaikan terima kasih kepada Bapak Kepala Desa yang telah memperkenankan kami untuk menyelenggarakan pengajian pada malam hari ini. Yang kedua kalinya kepada Ustadz kita Bapak Kyai Ahmad Iswanto yang telah bersedia untuk menguraikan hikmah Isra Mi'raj pada malam hari ini. Yang ketiga kami sampaikan terima kasih kepada para donasi yang telah menyumbangkan sedikit hartanya demi kelancaran pengajian umum pada malam hari ini. Yang selanjutnya, yang keempat, kami ucapkan terima kasih kepada hadirin semuanya yang pada malam hari ini berkenan hadir untuk mengikuti pengajian. Dan juga kepada niaga, rombongan Poro Niogo dan Waranggono yang telah siap untuk mengiringi Ustadz kita yang konon kabarnya memetri Sunan Kalijaga. Waktu rin Sunan Kalijaga mengembangkan agama Islam dengan wayang. Nah ini kiai kita ini gini. Terus kepada saudara-saudara panitia yang telah bersusah payah untuk bekerja keras demi terselenggaranya ini. Namun tak ada gading yang tak retak. Kami dari panitia sudah berusaha semaksimal mungkin
Namun apa daya, kemampuan panitia sangat terbatas, sehingga di sana sini masih banyak kekurangan, kesalahan dan keilapan. Untuk itu, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya kepada semuanya, Bapak Ibu, saudara-saudara kita, hadirin, apabila dalam kami melaksanakan atau penyelenggarakan pengajian pada malam ini banyak sekali kekurangan. Dan ucapan terima kasih juga kepada rombongan wayang kulit dari paguyuban Pandawa yang telah siap untuk menggelar wayang kulit pada malam ini. Kiranya hanya itu yang saya sampaikan, apabila tutur kata yang kurang berkenan, kami mohon maaf yang sebenarnya. Akhir kali, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambutan yang kedua dari Bapak Kepala Desa Pagaralang kepada beliau Bapak Haji Sumadi, kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah la hawla wa la quwata illa billah amma ba'du. Panjenenganipun Romo Kiai Ahmad Siswanto, panjenenganipun Romo Kiai Rahmat Basuki, panjenengan Kiai Muhtar Fauji, para kiai, para ustadz, para ulama, para ustadzah, para nyai sedaya ingkang kula hormati, dumateng panjenengan Bapak Dedi Suprianto selaku anggota dewan Kabupaten Banyumas, para ibu, para bapak sedaya nyun pamboten mboten kula sebat setunggal-setunggal lan nyun sewu mbok makih kula matur mandan dangu disemprit nggih. Mun iki ketingale sing arep dienggo perhatian niku teng kelir wayang nggih. Ya. Sambutane mboten sah dawa-dawa mbok disemprit nggih. Nyekel iki pun grogi nggih. Nyekel iki pun grogi engko mbok disemprit niku nggih. Nggih. Salawat dan salam monggo kita curahkan dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kepareng matur para bapak, para ibu sedaya jamaah pengajian Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semindah kawula atas nama pribadi lan keluarga, atas nama pimpinan pemerintah Desa Pagaralang, semindah nderek bingah atas pelaksanaan saking panitia ngawontenaken peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi tuntunan kalian tontonan nggih ingkang dipun sugah dumateng panjenipun Bapak Kiai Ahmad Siswanto. Lajeng kaping kalih kawula atas nama pemerintah Desa Pagaralang, atas nama sing disepuh keteng Pagaralang, namung ngajak dumateng panjenengan sedaya monggo nglaksanakaken salat ingkang sae nggih. Sing mungkin tesih kadang-kadang monggo dipun tekuni sedinten sedalu kaping gangsal. Niku pesen kula kaping kalih, kaping tiga kula nyuwun pamunten panjenengan
setiap wekdal niku ngawontenaken doa utawi sholawat. Okay. Insya Allah ganti sholawat niku kita tingkatakan iman takwa kita dumateng arsanipun Allah Subhanahu wa taala. Insya Allah menopo sing dados penggalih panjenengan sing boten sekeco, insya Allah mangke dipemparingi terang benderang. Sing mumet, insya Allah mangke saged mantun. Nabi putra panjenengan kagungan sing mandan model-model miring-miring nggih, saya bojengane bocah kan warna-warna nggih. Terutami lari-lari sing lagi awai anget nopo lagi mumet, nyun sewu panjenengan anggenipun sholawat menika dipun khusukaken bilih roh panjenengan sedaya niku hubungan kalian roh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah pekdal panjenengan ngelus sirai bocah tekna mumet ben mari mumete kalih ngucap Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Niki dihubungke roh panjenengan kalian roh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah mangke pikantuk syafaat saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Monggo dipun cobi wong kula nggih sering nyobi nggih, kula anggere mumet dhewek mesti kula sebut Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina. Tapi panjenengan niku khusuk roh panjenengan dihubungke kalih roh Nabi Muhammad, insya Allah panjenengan pikantuk syafaat wonten mriki lan insya Allah pikantuk syafaat mangke wonten yaumil qiyamah. Ing terakhir kula aturaken monggo mangke menapa sing disuguhaken dumateng panjenengan Bapak Kiai Ahmad Siswanto niki merupakan tontonan sing sae lan insyaallah kathah tuntunipun tuntunanipun hubunganipun kalian bab keagamaan wonten tanah Jawa khususipun wonten Desa Pagralang. Matur nuwun sanget dumateng para penayagan lan para sinden. Insya Allah mangke disuguhke, insya Allah niki nyepampunten nggih, alhamdulillah niki pengunjungnya kados kehadirannya warga masyarakat pada waktu menghadirkan dari mumpuni nggih, alhamdulillah kula niku bombonge luar biasa wargaku akeh banget sing padha nderek ngaji, insya Allah kangge ningkataken iman takwa kita dumateng Allah Subhanahu wa taala, insya Allah kita sedaya dipun paringi wilujeng selamat donya lan akhiratipun. Semanten, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara yang keempat, istirahat. Acara istirahat akan diisi oleh Ananda Istiqomah Nurfadilah. Kepada Ananda Isti, dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil amjai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Kepada para muslimin muslimat rahimakumullah, dengan mengucap tahmid alhamdulillahirrabbilalamin, segala puji bagi Allah subhanahu wa ta'ala atas izinnya, atas karunianya, atas nikmatnya,
kita semua masih diberi umur yang panjang sehingga bisa menjumpai bulan yang sangat mulia, bulan yang sangat istimewa, yaitu bulan Rajab. Karena di bulan Rajab ada suatu peristiwa yang sangat bersejarah, kejadian yang sangat luar biasa, yaitu peristiwa Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang inti dari peristiwa tersebut adalah untuk melaksanakan sholat wajib yang tadinya 50 kali berkurang sehingga menjadi 5 waktu dalam sehari semalam, subuh, duhur, asyar, maghrib dan isya. Karena pentingnya sholat, Allah Subhanahu wa taala sendiri yang langsung memerintahkan kepada baginda Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanpa melalui perantara malaikat Jibril alaihi salam. Rasulullah bersabda dalam sebuah hadis yang artinya sholat sebagai tiang agama. Barang siapa yang mendirikan sholat berarti ia mendirikan agama. Barang siapa yang tidak mau melaksanakan sholat berarti ia merobohkan agama. Maka dari itu, mari kita rajin istiqomah, tekun melaksanakan sholat. Karena sholat merupakan penentu semua amal ibadah. Kalau sholatnya baik, maka amal-amal yang lain dianggap baik. Akan tetapi, kalau sholatnya tidak baik, maka amal-amal yang lain dianggap tidak baik. Maka dari itu, untuk menjaga kualitas sholat, alangkah baiknya, alangkah bagusnya, kalau sholat kita terlaksanakan dengan berjamaah. Karena seseorang yang rajin berjamaah sholat wajib akan dijanjikan 5 perkara. Yang pertama, akan terbebas dari sifat fakir. Yang kedua, akan selamat dari siksa kubur. Yang ketiga, bisa melewati shiratul mustaqim bagikan kilat yang menyambar. Yang keempat, menerima buku catatan amalnya dengan tangan yang kanan. Yang kelima, dimudahkan jalan menuju ke surga. Di dalam hadis lain, diceritakan bahwa sholat berjamaah lebih utama dibandingkan sholat sendiri, 1:27. Maka dari itu, ayo kita rajin pergi ke masjid, tekun ke musola untuk melaksanakan sholat berjamaah, agar hidup penuh dengan keberkahan. Amin, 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 ya Rabbal Alamin. Demikian yang bisa kami sampaikan, akhirul qauli. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara yang kelima, Mauidhoh Hasanah, yang akan disampaikan oleh Bapak Kiai Ahmad Siswanto dan dilanjutkan doa penutup. Sebelum acara inti dimulai, saya selaku pembawa acara, apabila ada kata-kata yang kurang berkenan dari awal sampai akhir, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul qawli, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Agama sangat Islam, I'm
Oh,
prakoro puno bata purune ina antepi ni kang utami Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab salam kula tak dongakna muga-muga sehat lahir sehat batine digampangna rizkine lunas utange. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nomor telune sing jawab salam kula muga-muga sing nembe duwe gelang rong gram ngasuk dadi 5 gram. Diparingi tetep imane, tetep islame, istiqomah ibadai, sakinah mawadah keluargane. Assalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina sayyidana wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asyra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani kana ma'i fil jannah. Amin. Wa qala aidan, al jama'atu rahmatun wal furqatu adabun. Al hadis amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para ulama, alladzina warasatul anbiya, sedaya ingkang tansah kula sadong siadah pantunganipun wonten pangarsanipun sesepuh pinisepuh dalah kesepuhan, sedaya ingkang tansah kula sadong siadah pantunganipun wonten pangarsanipun Bapak Lurah Desa Pagrelang sak perangkatipun, yang insya Allah kita sedaya taati nopo ingkang dados peraturanipun. Dumateng panjenenganipun Bapak Dedi Suprianto ingkang tansah kawula mulyakaken, para alim, para ulama ingkang boten saged kula sebat setunggal-setunggal ipun, sedaya ingkang tansah kula mulyakaken, segenap panitia peringatan Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kula hormati, Bapak Ibu hadirin hadirat kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Nek ana wong donga diamini, nek ana wong donga diam. Contoh kaum muslimin muslimat rahimakumullah, contoh amin. Contoh kula ben matur contoh, contoh malah diamini wong donga temenan malah dijorna. Kowe modele kula sinten? Sepindah monggo wonten ing kesempatan wekdal dalu menika kula kali panjenengan sesarengan tansah ngalembono muji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten-pinten nikmat taufik hidayahipun dateng kula kali panjenengan, sehingga wonten ing kesempatan wekdal dalu menika kula kali panjenengan saged makempal wonten ing halaman Masjid Al-Qamar sak perlu nderek peringatan Isra wal Mi'rajipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanthi kawontenan wilujeng sehat wal afiat, boten onten alangan punapa punapa. Amin Allahumma.
Muga-muga kumpul kula kali panjenengan dalu punika sepindah saged dados amal silaturahmi. Kaping kalipun saged dados tunggaling amal ibadah ingkang dipun ridoni kalian Allah Subhanahu wa taala. Angka tiganipun mugi-mugi saged dados tunggaling amal ibadah ingkang saged nyepapaken kula kali panjenengan benjang gampang dalane nuju dateng swarganipun Gusti. Amin Allahumma. Kapingkalipun sholawat soho salamipun Allah mugi-mugi ya tetap katur kanjub datang Nabi Yuna baginda agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam setunggalipun Nabi ingkang tansah kita sedaya cadong-cadong syafaatipun wiwit wonten ing dunya langkung-langkung benjang wonten ing yaumul kiamah. Muga-muga kula kali panjenengan sedaya warga desa Pagralang benjang wonten ing dinten yaumul kiamah mboten namung ngaku dadi umat Kanjeng Nabi ning bener-bener Kanjeng Nabi ngakoni kula kali panjenengan dadi umatipun ingkang akhiripun saged nampi syafaat pitulungan saking baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin ya robbal amin. Shalawat soho salam katur datang baginda agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanti atur sholatullah salamullah ala Tuha Rasulillah sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah sholatullah Allah sholat ala yasin habibillah Allah salamullah ala yasin habibillah bapak ke mocos direwangi direwangi pak masa kon ngeden-ngeden dewek bapak ke moco salawat ibu ne moco salawat anak ke moco salawat mantu ne kodisit mantune, bibine, kakange, pamane, bae, kabeh podo maca selawat. Shalatullah salamullah ala Rasulillah. Shalatullah salamullah ala Yasin Habibillah sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah bapak lurah moco salawat karo diledek Pak Dedi moco salawat Pak Kadus moco rakyate Pak Geralang kabeh podo moco sholawat sholatullah salamullah
Bapak Kiai moco salawat, takmire moco salawat, jamangae moco salawat, pengendange wis ping telur apa lapal kok jan. Pengendange, sindene, pembonange, debmunge, gendere, gonge, pekinge, kabeh padha maca salawat. Rasulullah salatullah salamullah habibillah salatullah salamullah habibillah. Mugi-mugi kanthi wasan selawat kalawau urip kula kali panjenengan wonten sak lebetipun alam dunya tansah pinaringan keberkahan. Amin Allahumma amin. Berkah niku sayyidatul khair. Muga-muga kanthi berkahipun kula kali panjenengan mau selawat wonten ing peringatan Isra wal Mi'rajipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula kali panjenengan dipun paringi berkah umure, amin. Dipun paringi berkah keluargane, amin. Dipun paringi berkah usahane, amin. Dipun paringi berkah anak putune, dipun paringi berkah samudayane Allahumma amin ya robbal alamin. Lah nalika kula kali panjenengan uripe nang dunya kepengin berkah lakonono limang perkara kon nglakoni limang perkara. Pandhawa cacahe limang perkara werna waduh. Yen kepengin urip kula kali panjenengan berkah nang dunyane, selamat nang alam kubure, mulya nang akhirate, lakonono limang perkara. Siji fi'lun ibadah. Loro rizkun halalan thayyibah. Telu zaujatun sholihah. Papat waladun lahu akhlaqul karimah. Kangsalipun ora sombong, ora drengki, ora serak. Ana ora ngerti basa Arab iki dadi iki tak ngerti. Siji nalika kula kali panjenengan kepengin ulipe berkah fi'lun ngibadah, lakonono ngibadah. Lakonono ngibadah. Mangkiniki panjenengane pun Bapak Lurah ngendika monggo sedaya warga desa Pagralang sareng-sareng ngistiqomahna, sareng-sareng ngajegena, sareng-sareng ngulinakna salat limang waktu kon ngibadah. Apa bae monggo kula kali panjenengan diniati ngibadah. Ider kados kula diniati ngibadah ben supaya pasar diniati ngibadah ben berkah aring sawah diniati ngibadah ben berkah ngendang nyinden demung kabeh diniati ngibadah urip kanggo ngibadah ngibadah selawase ngibadah sampai mati nalikane agi ngibadah aja urip go ider idere diniati ngibadah urip go ider ider selawase urip
ider sampai mati, mati agi ider. Aja lah, aja. Aja. Melas. Sing pasar diniati ibadah ben ber. Aja urip go pasar. Pasar selawase pasar sampai mati, mati nang jero pasar aja dini ati ngibad ben ber singaring sawah ya dini ati ngibadah aja urip go maring sawah maring sawah selawase urip maring sawah sampai mat mati mati aginang sawah aja aja sing nyinden ya diniati ngibad senajan tok ora ana sawase urip nyinden sampai mati mati agi singendang dini ati ngibad aja urip go ngendang ngendang selawase ngendang sampe mati agi ngendang sing demung ora wani liraku liriku setunggal kula kali panjenengan jeneng kepengin uripe berkah fi'lun ibadah ngelakonono ngibad angka kaping kalipun nalika kula kalih panjenengan kepengin uripe berkah rizkuhu halalan thayyibah rizkine nyambut gawene pengupajiwane golet rizki golet pengupajiwa sing halal dadi pedagang kados kula ya sing jujur gembus wingi dicampurna karo gemus tuku si ditakoni anyar pak do berat ya lah kon ngelakoni ngibad nun sewu lah wong nang ngene dhewek lah ya. Ya syukur iki kaya betah muga-muga Allahumma amin. Nglakonono rezeki golet rezeki sing ber sing halal. Merga nalika rezeki kula kali panjenengan halal berkah dilalah nang awak breg. Nang awak war ora mung awake breges, ora mung awake waras, barange ak si pangku angka tiganipun nalika kula kali panjenengan kepengin uripe berkah zauzatun sholihatun duweni bojo sing sholihah dadi wong wedon sing sholihah iki kepriwe pak lurah wargane ana Mas Dedi ana Mas Lurah jangan dekai kowe lah. Duwe bojo sing salih. Duwe bojo lanang sing sol. Nek duwe duit ya ngomong duwe ngomong ora duwe duit bola-bola maring warung tuku rokok. Yang Lombok. Kowe wong kolem kene. Kolam karongana wonge teka bak sing iku bak belangkonan apa kelupukan kelupukan
kudu sing jujur. Sakmono uga dadi wong wedon ya kudu sing tanda-tandane wong wedon sing salehah, Bu, dimirengaken nggih. Tanda-tandane wong wedon sing salehah siji nalika dikandani man. Bareng. Nalika dikandani man. Dituturi nu. Ora mbeseng. Ora mreng. Ora cember. Ora gampang kes. Ora gampang cembu. Nalika diwehi duit 200.000 atine bung. Diwehi duit 5.000 gelem maca alhamdulillah. Pret. Pret. Ya Allah. Tenang senak. Tenang senak. Sepisan maning. Si mandan serupak sepisan maning. Prat. Deneng senek. FC kuwe. Angga tiganipun nalika kula kali panjenengan kepengin uripe berkah, angga sekawanipun auladun lahu akhlaqul karimah, duweni akhlak sing mulya. Duwe anak putu sing duweni akhlak sing karim mah. Esuk-esuk mangkat sekolah bareng-bareng. Esuk-esuk mangkat sekolah. Bali sekolah sore rajin maring madrasah. Maghrib-maghrib sreget jamaah. Nek diperintah ora mban manut diempani uy. Uya. Lasen. Uya, uya pak ya lepek. Pret. Jajal nalika kula kali panjenengan duweni anak putu sekolah mbler. Madrasah ora gelem. Jamangah milih HP, HP-an. Jajal apa randadekna atine judut kupinge gemrep dadane ses merga duwe anak ndep. Allahumma ora dadi pangan ora dadi ora dadi ora dadi ora dadi. Dua anak sing soleh lansolihah. Angka gangsalipun nalika kula kali panjenengan kepengin uripe berkah. Urip nang dunya aja sombong. Urip nang dunya aja gemagus. Urip nang dunya aja serak. Mergane nopo ketika kula kali panjenengan duweni sifat sombong, serakah, buri-burine uripe ora ber. Dadi kiai ya kiai sing aja sombong. Dadi ustad ya aja dadi ustad sing sombong. Nek ora dikaya-kaya kena. Biasa-biasa bae. Wong anu wong jauh, Jawa. Kenapa rene nonton cerita anak ulama sombonge ora karuan. Ngrumangsani wong kuwe pinter dhewek sekabupaten wektu semenak. Dadi nalika lagi pengajian banjur nggih wara-wara ayuh sapa ngeneh sing takon mesti bakal tak jawab. Dilalah anak bocah cilik ulama niku jenengane Dahriyah. Sinten? Dahriyah. Sinten? Dahriyah. Ulama cilik umur 7 tahun, bocah cilik umur 7 tahun jenengane Abu Hanifah. Abu Hanifah
ditakoni nang ulama, siapa sing bisa jawab pitakonanku arep kowe hadiah. Mergane wis rumangsa pitakonane ora ana sing bisa jawab. Bahkan ulama niku duweni keyakinan yen Gusti Allah niku mboten onten, merga ora duwe panggon. Naudzubillah. Jajal wong semene sing bisa jawab, Gusti Allah kowe manggon nang ndi? Ora ana bisa jawab. Buktine apa? Bocah cilik aku sing bisa jawab. Ibu Hanifah. Kulo badhe jawab pitakone panjenengan kali ngakal kula. Kulo tek balik takon. Rika duwe ruh apa ora? Duwe nyawa apa? Kira-kira Rika esih urip? Duwe ruh apa ora? Manggone nang ndi? Ora ruh kira-kira manggone nang ndi? Dengkul sih bener baik pengendangnya lah. Jebol sikil. Kok jebol sikil jan. Ruh niku onten manggone duka tang pundi. Allah niku nggih onten manggone duka pundi. Tapi yakin nek ruh niku onten, yakin Gusti Allah niku onten. Niku dadi kasoran. Merga sifat sombong. Sepindah malih monggo kula kali panjenengan yen kepengin uripe berkah nggih lakonana limang perkara demut-demut. Siji gelem ngibadani akhlakul karimah, limane aja sombong aja serakah. Insyaallah ketika kula kali panjenengan nglampahi gangsal perkawis niki, kula kali panjenengan uripe badal berkah selamat dunia akhirate. Amin Allahumma amin. Pun sak niki gari wayangan niki sanes dalang, mbok pilih mangke anggene pun wayangan boten kados dalang-dalang sing nang kana-kana. Ya nyuwun ngapu ra merga udu dalang. Lakonipun amar makruf nahi mungkar. Monggo. Oh,
Anak Prabu Suyudono jagat wasisaning Bathara ya jagat Kramadita bapa Pendhita Durna bapa ketingalipun panjenengan lagi nandang Badra Irawan peteng dedet penggali engger sek menggali menapa matura kung bapa sagah sagah paring bener padang penggalih ku peteng mergo mikirake peperangan ana ing Tegal Kuruseta bapa wis akeh biayae akeh ragade akeh korbane ning ora ngono menange bapa Pendhita Durna bapa pojok lele-lele pring gantil butute kiso wis dadi kodrate ngalam nggir yen peperangan kudu ana ragade
kudu ono, biayae kudu ono, kurbane leres popo leres, nanging yen kulo menggaliakan sedane Kakang Prabu Pak Soekarno, kulo koyo pecah pecah siro kulo, koyo pedot pedoto igo bekas kulo popo pendito Durno popo. Opo peperangan cukup sak mene wae ngastina pasrahke maring wong Pandhawa bapa Pandhita Purna bapa bojo lole-lole ping gantil buntute kisa kula mboten srojo kula mboten srojo ger sanajan to ngastina sampun kathah ingkang dados korbanipun perang Bratayuda ananging murid-murid kula tasih kathah ingkang sekti didaya Mahamara contoh niki Prabu Prameya leres yai leres kula tebih-tebih saking kraton Simbar Wirangin dugi ana ing Ngastina mboten namung badhe mbantu supaya Ngastina unggul ana ing Bharatayuda. Matur nuwun Kakang Prabu Prameya matur nuwun. Nuwun sewu Yayi Prabu. Kula badhe tanglet ingkang nyedani Kakang Prabu Pak Soekarno niku sinten Yayi? Kakang Prabu Pak Soekarno ingkang nyirnakake boten sanes dulur kula piyambak jamprung tan samar pamuring suka sinopoyo minahyo ing asepi sinambang telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking layap liyaping ngaluyu pindha pesateng sumpena manusuping rasa jati thank you.
pramilo dinten sak menika Yayi Prabu. Kula nyuwun idin pangestunipun. Kulo badhe maju ana ing Tegal Kuruseto, badhe kulo tumpes-tumpes wong Pandhawa Yayi Prabu. Nuwun nggih Kakang, tak restoni, tak idini Kakang. Pamit Kyai. Pangling Janoko kowe ora kesliru Kakang Surtoyani, wani-wani kowe maju ana ing Tegal Kuruseto, wis wulut kulitmu, atos balungmu, rangkep nyawamu Janoko. Ayo saiki dame wae Kakang Surtoyani. Damai-damai kepriwe. Yen miturut larikane negara Ngastina kuwe negara titipan. Mulane yen kepengin aman ora blebur getih sarah mripat cendol balung, ayo diserahake Ngastina marang wong Pandhawa. Ora peduli. Ora peduli. Ora peduli. Kena Ngastina Sak Hendro Pasto bali maring wong Pandhawa kena. Ning yen bisa ngelangkai
batange Surtoyani. Waduh, waduh. Oh,
Nalika sakmono Prabu Prameo babar saksukane karep ing pengajap duweni jimat ampuh limpung wasiat ingkang namung jebuk wasiat dayanipun jimat jebuk wasiat ngedhep-ngedhepi tibakno gunung gugrup tibakno segara sat aja maning mung sifate jalma manungsa. Patih Nirbito senajan to satriya ingkang cerdas olah kridaning peperangan ananging limpe pusaka medal saking astanipun semeret nembas jangganipun Raden Nirbito Sirno Margolayung. Ayo Nirbito senajan to sakti digdaya men
tandang pusaka ku jembuk wasiat prabakal sedo sembah idar-idaran. Nalika sakmono Raden Purbaya ningali Patih Nirbito sedo nyilup saking Dirgantara. Waduh paman, saking raganipun munggah datang swarga Tundung Wolu.
ngaji nggih. Wong pentinge kan ngaji, Mbok. Wayangan lho, wayangan orang genah. Teling nggih. Eh. Pun sakniki ngaji. Dalu punika kula kali panjenengan kempal sak perlu nderek peringatan Isra wal Mi'raj pun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkene kita wayang nggambaraken sedane Patih Nirbito. Munggah dateng swarga tingkat 8 merga matine mati syahid. Sakniki nggambaraken peristiwa Isra wal Mi'raj pun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kegayutan kalian peristiwa Isra wal Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam onten kawan perkawis ingkang kedah kula kali panjenengan mangertosi. Setunggal, apa sing diarani Isra, apa sing diarani Mi'raj. Angka kaping kalipun kapan kedadiane Isra Mi'raj. Angka tiganipun apa ulih-ulihe Isra Mi'raj angka sekawanipun nopo hikmahipun Isra wal Mi'raj. Angka setunggal, apa sing diarani Isra, apa sing diarani Mi'raj. Isra niku duweni arti kalih, mungguh luhut, mungguh istilah. Mungguh luhut, mungguh bahasa. Isra niku maknane asairu lailan mutlaqo. Mlaku nang wektu bengi. Tindak wonten ing wanci dalu. Tindak wonten ing wanci dalu mbuh ngojek, mbuh numpak montor, mbuh mlaku diarani Isra. Saged ditampi. Dadi nuwun sewu mangkene iki Pak Lurah tindak saking dalem dugi ngriki diwastani. Panjenengan tindak saking dalem dugi ngriki diarani Isra. Bu sinden ngojek bukan dibae iki ya. Tindak teng mriki diarani Isra. Asal tindak teng wanci dalu mutlak bu mlaku bu numpak kendaraan bu numpak bis bu numpak motor diwastani Isra. Niku nderek luhut. Lan nderek istilah, istilahipun sinten? Istilahipun ahli sunnah wal jamaah. Isra niku perjalanan Baginda Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten ing wanci dalu setare kudu kang Masjidil Haram wonten ing Mekah nuju dateng Masjidil Aqsa wonten ing Palestina kudu senengane buruk. Napa? Buruk. Niku Isra nderek istilah sing mlaku kudu Kanjeng Nabi. Wektune wektu bengi mulai kang Masjidil Haram nuju dateng Masjidil Aqsa. Tunggangane kudu buruk. Nek sing mlampah udu Kanjeng Nabi ora diarani Isra. Niku Isra menggah istilah. Saged ditampi? Angka kaping kalipun Mi'raj. Mi'raj niku derek luhut niku maknane munggah. Maknane munggah. Munggah apa bae diarani Mi'raj. Contoh, Rika umae gendenge mlorot bocor nang ramane didekna anda ramane menek anda munggah maring dhuwur umah diarani mi mungguh bahas kula mangkene iki saking riku
dugi ngriki munggah teng panggung diarani mikrot. Asal munggah diarani munggah apa bae? Biyunge kepengin melas, perintah ramane kon menek wit kelapa, udu menek kelapa. Kon menek wit met kelapa diarani mi. Ngosi ramane munggah panggonan endep diarani mikrot. Ning nek mikrot deren istilah niku munggahipun Kanjeng Nabi secaking Masjidil Aqsa langit siji loro telu papat lima enam pitu mustawa ngaras Sidrotil Muntaha sowan dateng arsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Saged ditampi. Nalika Kanjeng Nabi dipun isra'aken, nalika Kanjeng Nabi dipun mikrotaken, mangkat waktu bengi bali sedurunge subuh. Esuk-esuk diceritakna maring wong-wong kafir, wong-wong kafir ora padangan den bakal ana sing anani, ana sing arani Kanjeng Nabi diarani wong ora war. Na'udzubillahi min dzalik. Kanjeng Nabi nindakan Isra Mi'raj esuke diceritakna wong kafir ora padha ngandel, sing ngandel mung siji nggih punika sahabat Abu Bakar. Dan nek rika bengi tak misrot, umpama rika bengi tesmi rot, esuk-esuk aja diceritakna tanggane. Saged ditampi. Nek Kanjeng Nabi terus mikrot diceritakan lah nek rika pak mikrot jadi cerita. Nah niku singkang dipun wasani Isra lan mikrot. Angka kaping kalipun apa sebabe Isra wal mikrot? Sebabe Isra mikrot niku napa? Dipun ceritakan sebabe pun Isra lan mikrot jalaran Kanjeng Nabi agi susah, agi sedih, jalaran nembe bae ditinggal wong loro sing ditresnani. Wong loro sing ditresnani. Siji pamane Kanjeng Nabi sing jeneng Abu Thalib. Loro garwane Kanjeng Nabi sing jeneng Siti Khadijah. Sing jeneng Siti Khadijah. Merga Kanjeng Nabi agi susah, agi sedih, jalanan ditinggal wong loro niki, banjur Kanjeng Nabi dipun lipur kalian Gusti Allah, diminggahaken dang langit sak pitu sowan dateng arsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Niku jalarane Isra wal Mi'raj. Lalu nopo wektune? Wektune kedadiane peristiwa Isra lan Mi'raj wektune pun inggih punika tanggal pitu Rajab dinane Senin. Dalam proses perjalanan Kanjeng Nabi dipun isra'aken dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, Kanjeng Nabi singgah wonten ing pinten-pinten panggonan. Kang Masjidil Haram setunggal Kanjeng Nabi singgah wonten ing Madinah. Singgah wonten ing Madinah Kanjeng Nabi nglakoni salat sunat rong rekangat. Sasampunipun Kanjeng Nabi nglampahi salat sunat rong rekangat, banjur malaikat Jibril sing dadi pendereke malaikat Kanjeng Nabi matur, "Muhammad, Madinah kiye ngemben arep go hijrah." Napa pun ngantuk, Bu? Pun ngantuk napa? Pernah wis kleset-kleset. Dadi singgah wonten ing Madinah, malaikat Jibril matur dateng Kanjeng Nabi, "Madinah kiye ngemben arep go hijrah."
mabur malih buruk singgah wonten ing Madyan. Wonten ing Madyan. Madyan niku tempat selamete Nabi Musa saka uber-uberane Fir'aun sak tentarane. Teng riko nglakoni salat rong rekangan. Mabur malih Kanjeng Nabi singgah wonten ing Gunung Tursina. Gunung napa? Gunung Tursina. Teng riko Kanjeng Nabi nglampahi salat sunat rong rekangan. Gunung Tursina niku tempat munajate Gusti Allah. Gunung Tursina niku Nabi Musa saged pinanggih langsung dateng Gusti Allah senajan to Nabi Kisa mboten kuat. Dadi teng Gunung Tursina niku Nabi Musa kepengin weruh Gusti Allah ning mboten kiat ngosi semap. Mabur mali Kanjeng Nabi singgah wonten ing Baitul Lahem. Wonten ing pundi? Angal mboten ngomong Baitul Lahem. Angal mboten? Cara riko. Kepenak nang pageralang ana cemuris. Ana jati larangan, ana posangit, ana kali kembang, ana karang kemiri. Nang kana ora ana cemuris. Anane Baitul Lahem. Mau ngajine apa Bu? Baitul Lahem. Baitul teng riko nglampahi salat sunat rong rekangan. Baitul Lahem niku tempat kelahiran Nabi Isa alaihis salam. Berwonten ing gangsalipun Kanjeng Nabi singgah wonten ing Masjidil Aqsa. Apal mboten Bu? Apal mboten? Setunggal singgah teng Madinah, angka kaping kalipun singgah teng Madyan, angka tiganipun singgah wonten ing Gunung Tursina, angka sekawanipun singgah wonten ing Baitul, angka gangsalipun singgah wonten ing Masjidil. Ki jane dirungokna apa ora sih? Sih sehat mboten sih, Pak? Disambing rokok ya, Pak? Waduh. Dadi Kanjeng Nabi nalika dipun israken singgah liren nang limang panggonan. Di setiap panggonan Kanjeng Nabi nglampahi salat sunat rong rekangan. Siji singgah nang Madinah, loro singgah nang Gunung Tursina, telu singgah nang kota Madyan, papat singgah nang kota Baitul Lahem, limane singgah wonten ing Masjidil Aqsa. Sak sampune pun wonten ing Masjidil Aqsa Kanjeng Nabi nang kono ditunggu para nabi, ditunggu para rasul mulai jamane Nabi Adam ngosi tekang jamane Kanjeng Nabi Muhammad. Berarti badlikur nabi, badlikur rasul nunggu Kanjeng Nabi supaya ngimami salat sunat rong Nabi Adam dipun aturi kan ngimami mboten purun. Mergane Nabi Adam nate nggadahi kesalahan mangan buah huldi. Nabi Musa diaturi ngimami mboten purun. Merga Nabi Musa nate nduweni kesalahan jotos balane Fir'aun ngosi mati. Nabi Ibrahim mboten purun. Akhire pun ingkang purun ngimami junjungan kula kali panjenengan Baginda Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nalika Kanjeng Nabi ngimami teng riku banjur Kanjeng Nabi uli julukan Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Julukan niku merga Kanjeng Nabi ngimami para nabi, ngimami para rasul nalika peristiwa Isra wonten ing Masjidil Aqsa. Saged ditampi? Saged. Banjur Kanjeng Nabi minggah wonten ing langit siji, langit loro, langit telu, papat, lima, enam, pitu. Dalam perjalanan minggahipun Kanjeng Nabi dipun pirsani
diweruhi pinten-pinten kedadian, diweruhi swarga, diweruhi neraka, nang kono ana gambarane umat-umat Kanjeng Nabi sing nang dunya seneng nglakoni larangane Gusti Allah. Nomor siji Kanjeng Nabi diweruhi ana wong akale ilang, keblinger. Mergane nopo disandingi mangkok loro, siji nang sisi tengan isine mangkok iwak seger mateng, aromanya menggoda. Sing siji disandingi mangkok isine daging bosok bacin ak. Lah wong niki sing dipilih udus sing tengen, sing daging mateng seger, ning sing kiwe daging mentah bosok bacin. Malaikat Kanjeng Nabi takon datang malaikat Jibril, "Bril, kesapa deneng melasi temen genah nyanding iwak mateng kosing dipangani iwak bos, sapa kebril kaya gambarane umate panjenengan ning udu wong pageralang, udu penayagan, udu lho umat sing kepriwe si bril kaya gambarane umate panjenengan sing nalikane nang alam dunya duwe bojo sah. De bojo sah ning esi seneng ganggu bojone tanggane. Seneng ganggu bojone tang rumput tetangga lebih hijau. Wong genan deleng bojone dhewek tangi turu adus suruh. Ya wis awu-awu kaya mak lampir. Deleng bojone tanggane anu barat keton bres ya semriwing nang mata. Dadi wong sing seneng gagu bojone tanggane niku besuk siksane mangan daging mentah bat bosok naudzubillahi min nayagan. Tau ora. Latihan bersama wis. Ora ngerti-ngerti ya, ora mangkat maring latihan. Lha jare mangkat tadi ngono teko. Tuli nggih niku. Dadi gambaran pertama Kanjeng Nabi nalika dipun mikrodaken ana wong nang kono disandingi mangkok loro sing dipangan sing bosok. Niku gambarane urip nang alam dunya duwe bojo sah halal ning esi seneng ngrusui bojone tanggane. Insyaallah sing kaya kuwe ora teka merga umay nang mata agi ora kober. Munggah malih Kanjeng Nabi, teng riku diweruhi. Nuwun sewu, ana wong wadon ilate dawa banget. Nek diukur ngosi ana 10 meter. Ngosi 10. Kae melasi temen Bril sapa? Jibril matur kae gambarane umate panjenengan sing urip nang alam dunya seneng gawe lara, seneng gawe gelak, seneng gawe nelang samaring bot. Seneng gawe nelang madak-madak. Yang wis pirang-pirang tahun bojoan karo Rika jan ora kaya kono kulon, ora kaya kono wetan,
ora kaya kono lor, ora kaya kono kidul, dela-dela maring kroya, maring toko matahari, nek matahari kroya ditutup lu ngaring ngalor Banyumas maring toko Putra. Wis pirang-pirang tahun tambahe mung an jajal kali-kali gawe bombong ramane nyong ditukok ramane kesuk wong cerewet maring kroya ora maring si matahari mlebu ring pasar mubeng-mubeng golek gelang sambetan. Nggih. Saged ditampi? Nggih. Dadi kapanana wong wedon seneng gawe lara, gawe gelak, seneng madak-madakna maring wong liya, besok siksane ila tedau rika ngandel yaken ora yaken rika ngandel yangon rika ngandel yaul ora ya oleh sing ngandel arep mat sing ora ngandel arep mot aja modar. Madak-madak nak jaluk ditukok nak kaya kono kulon, jaluk ditukok nak kaya kono lor, jaluk ditukok nak kaya kono wetan, jaluk ditukok nak kaya kono kidul. Kaya kono kulon, kaya kono lor, kaya kono kidul, kaya kono wetan. Jan, nek kaya ki jan serge banget. Kaya kono kulun, kaya kono kidul, kaya kono wetan, kaya kono lor, jan nek mlaku kabotan genteang. Genteong. Genteang. Genteong. Kadang-kadang ngerti baring buri. Mungkul. Kabot. Bandule leget. Dadak dipamer-pamer nak. Dadak pam. Bokya but. Dadi wong kaya wong lanang senajan to duwe bandul ora tau dipamer. Kaya wong lanang ning duwe bandul aja dipamer. Niku gambarane siksane umat panjenengan wong wedon sing ilate dawa jalaran sering gawe lara maring bojone. Ning kudu sindene. Wong kana. Munggah malih Kanjeng Nabi. Teng riko Kanjeng Nabi dipun weruhi ana wong nang kono ketilem nang banyu ning isine udu banyu bening, isine banyu sing kedadian saka nanah lan getih. Wong ketilem kok nang banyu sing banyu kuwe bek karo nanah bek karo get. Kanjeng Nabi tanglet kae sapa Bril medeni temen langsani temen Jibril mangsuli kae gambarane umate panjenengan sing urip nang donyane seneng mangan bandari ba seneng ngutang-ngutang na duit. 10.000 dadi 12.000. 10.000 dadi 13. 1.000.000 dadi 1.200.000. Gelis. Ning ngemben nanggana siksane niku ketilem nang banyu sing bek karo nanah get. Na'udzubillahi min. Munggah malih Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi banjur diperiksani nang kono ana wong ora duwe tangan, ora duwe sikil, berarti bun. Na'udzubillah. Melasi temen kae Bril, wong ngendi kae Bril? Jibril matur kae gambarane umate panjenengan sing nalikane teng dunya seneng gawe lara maring tanggane.
seneng gawe lara maring tang. Padahal ing mongko sing jenane tangga niku wong sing sering nulung kulo kali panjenengan nyong karo reka butuh tang. Ono reka arep nyepiti sing ngundang-ngundang sapa? Sing rajang-rajang sapa? Sing nyelangi krosi sapa? Sing dadi penjemput tamu sapa? Padahal orang ngode ngosi telung. Bet-bete ora kepenak maring tang tangga. Wong nek sing sering gawe lara maring tangga, ngemben siksa ne tangane buntung, sikile buntung. Arep mantu sing repot sapa? Tulinggi sing jenang sapa? Sing ngirimi sapa? Sing nampa amplop sapa? Mulane monggo kula kali panjenengan urip nang alam dunya belajar gawe apik maring tang tangga. Urip egin gawe gawene tangga, mati esih dadi gawene tang. Jajal umama panjenengan seda sing ngedok kuburan sapa? Sing gotong sapa? Sing bungkus sapa? Aji mel tonggong. Wong nek gawe lara maring tangga, besok siksane tangane bun. Munggah malih Kanjeng Nabi sowan dateng arsa dalem Allah Subhanahu wa taala sak perlu nampi dawuh salat gangsal wektal. Sang saya dalu alarasa pir lintang kumedhap titis sunyo tengah wengi lumrang gandaneng puspita. Ung karengganing pujaniro waraneng madu bronto manungsum manungsum sarining kembang dedepidem Oh.
goro-goro. Ingkang Cinarito amung gambare Argo Tursino, Argo araning gunung Tursino yen dicatur ana maknane marmo ginambar segitiga ping miring minangka perlambang uripe manungsa manjing tri bawana triwilangan telu bawana alam tegese alam kang telung perkara siji alam ing kalbu loro alam ing rame telu alam ing kubur. Alam yang kalbu alam yang ponang jabang bayi tinancep ana ing gua garbaning biyung dangunipun sangang wulan punjul 10 dino mongko kaping kalipung alam yang lame alam yang bebrayan agung nunggal bangsa nunggal negara ning beda agama mongko tiganipung alam yang kubur pisah ruh soko rogo maune ana saiki ora ana bakal ora ana bali maring rahmatullah sak perlu nampa piwarese dat kang maha agung sapa nandur bakal ngunduh sapa gawe bakal nganggo pucuke gunung ana kembang panca warna kembang gandane wangi panca lima warna rupa nggambaraken wong urip nang alam dunia yen kepengin gayuh keluhuran kudu nglakoni limang perkara topo jopo srana resik tur guntur cara agama islamipun lakonana salat limang wektu ngisore kembang ana gambar kayu kastuba pange papat ngadeke jejeg pange papan gambaraken kiblat papat wetan kidul kulon lor ateges wong urip ana ing alam dunya kudu teguh sekelan waton ya iku waton kang bener nging sore kayu kastupa ana gambar macan manggon ana ing sisih kiwa gambarake akeh wong pinter ning keblinger rak saking bebener wonten ing sisi tengen ana gambar kebo gambaraken wong bodho ning seneng marang perkara kang bener sepi ing pamrih rame ing gawe ngisore kebono gambar luntung gambaraken wong Jawa seneng etang etung dino ana pitu minggu Senin Selasa Rebo Kemis Jumat Setu minggu limo Senin papat Selasa telu Rebo pitu Kemis wolu Jumat enam Setu songo rangkepe dino ana limo manis paing pon wage kliwon manis limo paing songo pon pitu wage papat kliwon wolu sasi ana rolas suro sapar mulut bakdo mulut jumatil ula jumatil lahir rajab sadran poso sawal apit besar tahun ana wolu tahun alif tahun he jim awal tahun j tahun dal tahun b tanpul wamu jim akhir anu ngapalna orang ngapalna ya ora apal wis tekangane tok. Isore lutung ana buta lara cingkara bala bala upata gambaraken malaikat lara mungkar karo nang nangkir nakoni pitakon kubur sapa pangeranmu sapa nabimu apa agamu apa kiblatmu sapa dulurmu bisa jawab lulus laharjo mlebu swarga ora bisa jawab sabet gadane malaikat dadi goro-goro ilir-ilir ilir-ilir
tesih betah, Bu. Tesih betah, Pak. Nah, niki diringkas mawon ben ora kesuwen, nggih. Rono nek ngaji kedawan, beb. Ora nyam wis mulai pada pating. Teling nggih, Bu. Bon, sakniki lagon-lagon ora ketang rong lagu. Gareng jaluk lagu ricik-ricik dados. Do
eling-eling dados. Kudril dados. Suan maring Jodipati nderekaken Ndara Werkudara. Thank you.
rolas menit maning rong jam. Wong ngaji nek kesuwen beb ora ana sing mlep arep bali rik Pak Lurah BTS teng rik masa nerasakan ingkang ongko sekawan apa ulih ulih Isra Mi'raj nopo uli-uli pun Isra Mi'raj nalika Kanjeng Nabi dipun unggahaken teng langit Sidratul Muntaha sowan dhateng arsa dalem Allah Subhanahu wa taala inggih punika salat gangsal wektu sing mau nek 50 lah salat kok sedina semengi ping 50 Mas Dedi sedina semengi mok mung bad likur jam berarti setengah jam salat setengah jam sholat setengah jam ora kober pasar ora kober ngarit ora kober maring balade lewong setengah jam sholat ketemu Nabi Musa urung kuat umatmu Muhammad munggah maning disudak disudak syukur sholat kalau wau dipun lampai kanti berjam mana cok jamangah mboten bu cok jamangah nopo mboten jamangah nopo mboten jamangah nopo deleng TV sholat jamangah setunggal pahalane mlakune baik ana wong wudu kanthi sae banjur tindak teng masjid tindak teng musala niate arep nglakoni jamaah salat wajib mlakune diganjar kaya dene ngibadah haji ikang ngandel ya kena nek ndeleng pandangane tak katone anu ora pati ngandel mangkat jamangah maring masjid pahalane kaya dene ibadah haji satu langkah dinilai satu kebaikan berarti kok umpama jamangahe adoh pahalane langkung kat kados panjenipun Bapak Lurah sok jamangah teng riko pahalane kat nah, ning ake-ake biasane sing teka nek tambah adoh jane ya ngerti ake ning nek tambah adoh tambah beb ini ya mbok kanang-kanang karung keneng-keneng siji nembe mangkat tok nomor lorone sholat jamangah wis sholat pahalane berlipat ganda siji banding pitu likur jajal apa ora kepengin jane panjenengan yang ngerti nek salat jamaah ganjarane pitu cara wong kerja ngerti bayarane kudune kerjane lebih semang ider gembus batine semang nek mangkate ya gasik beda karo penayegan ngerti bayaran orang nana ya dikoleti mau ya ana sing nang kono ana sing nang kono ana sing nang kono ana sing nang kono sakit tapi jane nek wong kerja ngerti bayarane mesti mangkate semang lho sholat nang umah siji nang masjid nang langgar jamangah pitulikur kudune semang ning bukti nyatane nang kolem kene Allahumma niku pahala jamangah angka tigane pun dipun ngendikaken sapa wonge jamangah kora ketinggalan bisa menangi takbiratul ikhram siji wong niku diwai pahala kaya dene ibadah haji loro diwai pahala kaya dene sotako emas bobote segunung u urung tau duwe segram duwe rong gram anu li, lirisan Pak Lurah
kemutan gemien tau di sumbang nang dulure ki krungu jerep arep barang duit telung gram duit patang gram ramane ngitik-ngitik baik urung setor bang urung setor montoran didol disit kok ngeset nek boleh tak tukok namaning angsal mboten angsal mboten bu angsal mboten loh ya anak sing ngomong na ulih anak sing ngomong na oh mulane kadang-kadang cok ngumuna ana wong kaki-kaki karo nini-nini urung patia tua numpak pit karo jegigisan karo guyonan mergane nopo kejeglong kakine kepriwe domong mripate wis ora genah kok ana jeglongan diciwit nang kakine bisa guyu-guyu sana jantan boleh guyu-guyu kakine karo mandan nahan mergat nini ne ambu ne afik pepe oh ning bisa be anak mon wong numpak motor apik Grand Max kan iku sing motor gede niku napa niku MX nggih sing lonong semangat banget sing mburi mbesengut bong mergane napa iniku gelange arep di kalunge arep di mesti niku sing lama-lama semangat ya bisa setor bank ya bisa setor montor sing buri sakit ditampi jadi wong jamangan ini orang ketinggal nomor lorone koyo sodako masuk gunung u ongkot tigane pun pahala jamaah yen ora ketinggalan satu rekangat yang dilaksanakan ditulis kaya dene ibadah setahun luar biasa subuh kaya rong tahun duhur kaya patang tahun asar kaya patang tahun maghrib kaya telung tahun isya kaya patang tahun berarti nek rika jamaah ngasolat subuh duhur asar maghrib ngisa ora ketinggalan kaya dene ngibadah pitulas jajan nek wis kaya kiye kepengin apa kepengin aja ora kepengin temenan apa kepengin tok kira-kira ngasuh nek adzan subuh mangkat apa ora ongko sekawanipun wong nalika jamaah ora ketinggalan akan dicatat oleh Allah terbebas dari dua perkara satu terbebas dari sifat munafik yang kedua terbebas dari siksa ner ongko gangsalipun wong niku ora bakal seda ora bakal mati yen uru diweruhi panggonan yang besok nang suar bulannya sedanya kadang-kadang konten sing seda guyu teling nggih takon kayime paham jurung mati kayime lho wis mati niku la engko neme wong sing jamaah ora ketinggalan yadkhulul jannah bila hisabin wala adabin gampang banget dalane mlebu swargane Gusti Allah engko ingkang terakhir wong ngaji kan sing diarep-arep sing ter yang ngerti jane Rika kan Rika ora kepenak karo Pak Lurah jane karo Mas Dedi nek kari kula sing mboten ngono biasa ketemu nggih ingkang angka terakhir salat jamaah niku lebih khusyuk mula nenek kaki jamaah beyunge ramane niku terus kula usahakan kaki jamaah nganggo klambi ngangge ageman sing aja ana tulisane nang ngarep dhewek tulisane tahanan Nusa Kambangan. Senang buri kuwe. Semenas nang dhuwur bebas tulisan ngingsor sarunge mereke nang buri dunang ngarep atlas gajah duduk. Diusahakan nggih. Nek ora ya
toko bangunan apa itu? Cet. Jemang anu kelasnya nyongkar rika sholat tinggi, gin pernah-pernah gini. Kira-kira nyongkar rika yang sholat khusu apa ora? Khusu apa badan? Arep khusu ke beriwi loh, ngecokot lemut dia bingung. Padahal nek sholat khusu, kalau mau ngaji tentang Tegalanyar. Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Niku sedane nalika ki salat nang mburi anang mungsuh sing gawa pedhang, pedhange ditubles namaring punggunge Sayyidina Ali jeblasno si tekan ngarep. Nabi Sayyidina lho sewu, Sayyidina Ali golek salat khusyuk osi pedang sing nubles maring awake ora krak banget kusune nenek krika dingkluk banget jebolane ngantuk imam wis Allahu Akbar sami Allahu liman hamidah Allahu Akbar sini wah iki nopo priwe. Dari khusus jebulannya anutur ngantuk. Lah Sayyidina Ali saking khusune salat mungsu kangguri nebas ngrikine dadi ngriki mboten krasa. Tok nalika negi salam assalamualaikum nembe krasa dadane metu geti jajal. Rika nek salat bisa kaya apa ora? Umpama contoh rika warung, umpama iki. Allahu Akbar, yuk. Cukup berambang. Kira-kira kepriwe? Wah, dikode. Aiki ora krungu. Wong anu kan ora krungu arek nang jero. Allahu Akbar. Wong anu dasare sing tuku wong nini-nini. Wong nini-nini biasane ora denger ngi. Kole ngomong mandan ser lu kupunge mandan bud krungu yuk jan ini ngerti wis asa ngaji salat gue nang nggih napa mboten niku jamaah lebih khusyu oleh-oleh Isra Mi'raj inggih punika salat gangsal wektal hikmahipun Isra Mi'raj ingkang angka terakhir monggo kula kali panjenengan gesang wonten sak lebetipun alam dunya ndandani babagan masalah salat ingkang supados kula kali panjenengan benjang saged slamet dunyane slamet akhirat te Allahumma amin ya robbal alamin. Sinegek ingkang sinelok gantos ingkang sinereto wonten pun dito punika wonten ing Tegal Puruseto peperangan antawisipun Prabu Gerdopati kalih Raden Werkudara. Wis mati, wis wasalam, berarti enggal bub.
mekaten ingkang saged kula aturaken awal tugi akhir bok bilangene pun kula matur wonten kalah tepatipun nyuwun agunging pangapunten nggih Bu. Wong niki anu belajaran, dadi sepindah malih monggo kula kali panjenengan donga mugi-mugi pengaosan dalu punika wonten hikmah lan manfaatipun. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbana a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Lillahirabbil alamin. Hamdulillahi nami yukafi ya masyidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa ya mahal jalali wa jika wa anni min sultanik. Allahumma afir lana dunubana wa khatayana kulaha wal walidayna wa li masyayikhina wa li asyadidina wa li jamil mini wal mu'minat wal muslim muslimat ala kulli syin qadir. Ya Allah ya Rabbi mugi-mugi pengosong dalubuniko sakit mbukto kemanfaatan datang kulu kali panjenengan, sakit mbukto keberkahan datang kulu kali panjenengan, sakit datosakan kulu kali panjenengan, tambah imanipun, tambah kuat takwanipun, sergap ibadahipun, tambah saya akhlakipun. Ya Allah Rabbi mugi-mugi pengajian dalu punika saged nyebabaken kula kali panjenengan benjang angsal ridhonipun Allah, angsal rahmatipun Allah, angsal kasihipun Allah, ingkang saged nyebabaken kula kali panjenengan gampang dalane nuju datang surgipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanallahi wa bihamdihi amma yasifun. Wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh.